Astagfirullah, ya Allah, ya Allah. Sopo lo ngantem langkaan apa kuwi? Kurang ajar, masa Allah, masa Allah. Jan ora nek wong jane iki. Tapi kok enek wong ngantem kaya ngono. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Jan apa ya? Wong apa-apa ya jane ya. Tapi kok ora enek wong jane kok sepi. Apa kok enek wong ngantem. Matur penak-penak malah. Jan pun aku ki anu karo kowe iki. Tuntun. Astagfirullah, ya Allah. Kurang ajar bangkrek ane jan. Apa neh iki? Kok yo nek sandal barang lho. Dan iki wong apa-apa lho jan iki, masa Allah, masa Allah. Ya Allah, ya Allah. Ngeri men to ladang iki. Dan wong apa-apa yo. Kok sepi jane kok ora enek wong. Kok anak ping pindho diantem kaya ngono aku. Piye iki?